Ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ingah ini plonga plongo. Sing utang bakale nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Sing gawe mesti nganggo Wong duduk kubur kae parep dinggo dhewe. Wong duduk kubur kae ora arep dinggo dhewe. Malah serangan sing ra duduk teko-teko kari gletak. Wah. Ya pikirane wong cetek Mas. Pikiranmu ki pikirane wong cetek, wong falsafah dibantah. Lah iya. Mulane wong ki ya nuwun sewu nek kula kalih panjenengan umpama wawan pangandikan catur netra. Nyambung. Cara wong ki ya padha normale. Lah niki lho nuwun sewu. Sampeyan pirsani to antarane ndas karo blangkon gak rukun niki jane piye? Iki lho jane ndas piye? Kok sirah karo blangkon gak akur blas iki lho. Ya akur wong blangkon karo sirah manggone ning sirah. Lah klodo lho, lah aku kan pas. Masalah ya pas. Lah kowe klodo ngene kok iso. Lah piye lho? Iki mau kok ngomah ya pas. Kok malah kaya ngene. Bareng nang kene hawane adem, ndasku malah mungkret. Malah cilik ngono ndasku. Wong ndas kok iso mungkret nuwun sewu nggih. Wong ki ana tetembungan. Ajine raga kuwi saka busana. Ajining diri saka lati, ajining awak saka tumindak, ajining diri saka lati. Wong ki nek omongane apik kuwi mesti diajeni karo sapa wae, Mas. Nah, ngono lho. Wong ki anggere omongane apik, omongane penak, suarane apik, suarane penak kuwi mesti regane larang. Contone kaya Mas Alek. Suarane apik, suarane penak, payune ya larang. Ngene iki lho 40 sewengi cekel tangan. Kuwi suarane apik mesti diregane larang sinden ngene iki sewengi suarane apik ora mati 5 juta sinden iki mergo suarane apik ajine diri saka lati angger suarane penak mesti payune larang. Dadi nek suarane apik mesti payune larang. Payune larang wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Sapi yo ngerti to kok iso. Sapi ke suarane piye? Suarane sapi yo wah ngono. Kuwi apik apa elek? Ya elek wong wah ngono kok. Wong elek kok dhewe ndek besar kae malah payune larang. Suarane wah ngono tok malah payune iso 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon muni wah no, payu 40 yuta. Kudu mikir to iki. Kudu mikir iki lho. Mosok enek dalang kok dipadakne karo pedet. Lah iso ta. Wong dalang kok mbok padakne karo pedet iki lho. Jarimu nek suarane apik. Suarane apik, payune larang. Sapi suarane. Wah, apik kok elek iki? Elek. Elek kok malah payune larang. Ndek besar kae lho. Payune malah mah ne 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah ekonomi. Mah ngono. Payu 40 yuta, renek wong nyang blas. Lho, tegese iki ajining raga ki saka busana. Wong ki anggere busanane besus, busanane apik, busanane pantes, kuwi mesti payune ya larang. Nah, contone kaya Mas Alek nganggo kejawen jangkep blangkon beskap jarik ketok miyayeni ketok mibawani payune ya larang. Semono uga sinden lho. Nganggo kebayak, nganggo jarik berukut ketok rapet payune larang. Mergo ajine raga kuwi saka busana. Angger brukut, angger rapet mesti payu larang. Mesti wi. Iya, kowe ngerti purel ning karaoke. Kowe ngerti purel ning karaoke ora? Enak atiku. Parake kok merono. Piye maksudmu lho? Kowe ngerti purel ning karaoke kae? Ya ngerti lah. Roke iki lho malah sakmene gitu. Roke ming sakmene. Kae malah 8 yuta, 9 yuta sewengi. Jajal, sinden iki berukut kaya ngene iki. Payu 8 yuta, 9 yuta. Oh. Malah sing sakmene lho malah payune larang. Ora oleh dipadak roke sing sakmene iki payune larang. Payune larang. Lah sinden. Sinden iki lho paling lebih 750 lho sementok. Weh, pelecehan. Kuwi lho kadang jadi potong karo dalang. Padamu Dik. Kowe iki aja ngono lho. Nuwun sewu Mas Dalang nggih. Di sini itu yang berkuasa penuh itu dalang. Kekuasaan seorang dalang itu penuh dalam pagelaran malam hari ini. Sebutane wae dalang. Dalang kuwi tegese ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalke. Kowe aja ngino karo dalang, aja ngenyek pegawean dalang. Dalang kuwi gawean sing abot, rungokno kupingmu. Dalang kuwi abot. Dalang kok abot apa ngangkati gamelan? Apa masang debok? Wong teko-teko ari lungguh karo